pelok. Wah, nggih. jan laras. Gerah Geng, ngenten Geng, ginjal-ginjal arek kowe. Iki lagu semangat 45 kok. Tasih wonten panyuwunan bujange. Inggih mangke dipun bagi nggih gara-gara nggih. Inggih, ingkang baku tawon ana entupe, lakon kudu ditutuke. Bener Geng. Menika kangge mungkasi nggih limbuk nyangik wonten pundutan Inggih. ngersakaken Sinom Parijata. Mat-matan. Sugeng pinanggih malih kalian Pak Anom pinrombongan wonten ing Bumiryok. Sinom Parijata kagem Bapak Bupati Ponorogo dan Muspida, kagem Bapak Petugas Haji Sultan MSI dan seluruh dosen dan sivitas akademika Unmuh Ponorogo. Ugi kagem Bapak Dr. Haji Zainun Sofyan MSI. Saking keluarga besar SMK PGRI 1 Ponorogo. Jalan Irawan nomor 13 Ponorogo. Monggo Sinom Parijata Mbak pun aturaken menika Slendro. Monggo Mbak Ros. Mangke dene sanesipun dipun tampung wonten ing gara-gara ngesak lalagon nggih Mas Bagong. Inggih. Sing takung haji sing putri seragam ngaji pancen ya ngono
Buta Pandha tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta Pawana bana margana Samirana lan warayang Panca bayu isian pagulingan limo Kilurah ingkang sampun mandhap saking Sidinggil negari Ngastina kepareng kula ingkang abdi kula pun Dremba Maha cumadung dawuh nadyan kula pun pedhut segara cumadung dawuh Kilurah ya mangkuta kabeh para wadya gawan saka ing ujung gribik rumangsa antuk pepadhanggonku sowan ana ngersaning Prabu Duryudana ngertenana nggonku sowan Prabu Duryudana iki ora ana liya mung kejaba nggonku diutus dening Sinuwun Prabu Nilateksaka kinen ngupadi ratu kang getih putih minangka kanggo tumbal karepe ninggal nyengkake pegebluk ingkang nempuh ana ing ujung gribik karepe ninggal ayem tentrem wis antuk pituduh saka Prabu Duryudana lamun ta ratu kang getih putih ora ana liya mung kejaba Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa mula wis dadi anteping tekadku taunana windanana aku ora bakal bali marang ujung gribik lamun ta durung kasembadan sing dadi sedyaku ngudi marang patine ratu ingkang getih putih ya Puntadewa ingkang wektu dina iki reraton ana ing Praja Ngamarta mula ayo kabeh para wadya bala gawan saka ujung gribik krik lampet brungkat kimpul gajah gelar singa barung enggal kirapna wadya bala gawan saka ujung gribik momor nyawiji kelawan wadya Ngastina kang bakal sabiyantu kelawan jeneng ingsun bedah Praja Ngamarta ngudi marang patine Puntadewa sendika ngestaken dawuh Semangka anggro sur sumbar Lendu bumi kuncing Malut bekuntor katung
dikra kang bala tumingal atampuh samya medali lereng akret wileteng kanda dang yuwanggung mangun sangiti bentang sangadimi celadenya ngesaliwus Kutha Surawilaga kaya buta singa wregil mangkita nggih anak Prabu Gatotkaca apa dene anak kula nang Antasena nuwun wonten mengendika ing adhawuh Kapi ya ning apa Pakde kala kang rayi wisanggeni ingkang minangka pangarsaning pambangunan pura sampun paring dawuh manut sabdaning penemban abiyasa ingkang tampi yoga kula wisanggeni badhe rancak lumados ing pambangunan nanging kedah wonten syarat sarananipun dene syarat tuwin sarana kala wau anggenipun memangun pura kencana menika sepisan kayunipun betahaken mustikaning kayu jati wulung kaping kalih wedinipun kedah ngginakaken mustikaning wedi malela kaping 3 anggenipun bangun kedah tinenggan widodari lambanging kemakmuran inggih menika Bathari Sri. Angka sekawan kula ingkang kadhawan masang watu sepisanan nggih. Kaluhuran dhaipun Siwa Senggana. Kula ingkang pinitaya Yayi Wisanggeni ngupadi mustikaning kayu jati wulung. Ing mangka kula dereng mangertos panggenanipun wa. Ya Pakde. Dening pimpinan proyek Dik Wisanggeni aku sing dikongkon golek mestikaning wedi malela. Abimanyu sing dipatah goleki murcane Bathari Sri. Lah iya to milih pimpinan proyek kok Wisanggeni. Mongko kae bocahe gawat ora angel ora ilok. Nggih Antasena, piye Pak Po? Pepundhenmu Pandhawa ora kliru milih Wisanggeni. Merga Wisanggeni kae bocah jujur tur ora nganggo tedeng aling-aling. Watake ora doh kaya bapakmu Werkudara, nek ala ya dikandhake ala, ning yen becik ya dikandhake becik. Oh iya, aku neksening bab kuwi kabeh kok Pakde. Mula rekake pemborong-pemborong ki nek karo Wisanggeni wis ora wani sembrono. Pancen bab kejujurane Wisanggeni aku percaya. Anak kula pringgondani, kula suwun anak Prabu Gatotkaca mboten perlu susah. Awit kula ngertos sedaya papanipun sarana kala wau nggih. Oh, dadi Pakde Anoman iki wis ngerti kabeh bab seranane kuwi mau lan ana ngendi papane. Kepara nyata Antasena. Oh, yen ngono ndang dawuhna Pakde, karep ben rancak nggone padha nyambut gawe. Inggih, monggo. Kepareng nyuwun dawuh menggah wonten pundi papaning kayu jati wulung kala wau. Aku babar pisan kandhanana Pakde, ngendi sing sok adol wedi malela kuwi. Mugi kawuningan nggih. Kayu jati wulung menika mapanipun wonten wana jati rokeh. Wana jati rokeh rumiyin yasanipun sawargi Prabu Sri Maha Punggung Narendra ing Purwacarita. Dados menika mujudaken wana ingkang kina sanget. Inggih. Dene yen putraku Antasena takon sing kagungan wedi malela. Wedi malela kuwi sing kagungan kengiyang Bathara Baruna dhewe kok nggih. Oh, Simbah Baruna iki nyambi dodol wedi to saiki. Lah kok malah lagi krungu aku. Ora kok dodol wedi. Bocah iki kepiye to? Kengiyang kuwi pukulun Bathara Baruna mono dewa kang seneng tetulung lumantar dayaning wedi malela kuwi mau. Kejawi saking menika nggih mugi kawuningan. Sarana ingkang dipun dawuhaken penemban abiyasa menika sedaya kala wau jebul mengku pitutur mengku para lambang tuwin mengku para lampita. Menapa menggahi sining pitutur kala wau. Mula ngersake kayu jati wulung kuwi mengku karep, kayu kuwi kayun, kayun kuwi karep. Dene jati kuwi saka tembung sejaning ati. Banjur wulung kuwi mengku werti ngawu pulung. Dadi tembung kayu jati wulung kuwi yen ditegesake kanthi wutuh, sedyaning ati darbe karep ngudi marang nugrahaning Gusti. Oh, mengkono Pakde. Kepara nyata Antasena. Menika werdinipun kayu jati wulung. Oh, inggih.
Lah yen Wedi Malila kuwi karepe piye, Pak Di? Wedi Malila kuwi uga mengko pesemon, nggih. Wedi kuwi gegambaraning para kawula, dene Malila kuwi werdine ngegla utawa cetha. Ing kene mengko karep para kawula njaluk sekabehing pakarti lan ngayahi apa wae kudu sing sarwa cetha. Dadi jroning padha ngadani bangun Pura Kencana ya kudu sing padhang sekabehe aja padha slintutan polahe. Oh, iya. Yen ngono sithik akeh Simbah biasa meling karo para putu-putune aja nganti padha milik gendong lali ngono ya Pak Dik. Kurang luwih mengkono Antasena. Tan samara pamoring suksma sinuksmaya winah ya ing asepi sinimben telenging kalbu. Pambukaning warana pesating subana sumusuping rasa jati mengko dhisik nggih ana Pak Dik jroning padha sabet jagung lan durung nganti aku kelawan kowe kabeh budal ngupadi marang Srana kuwi mau mara gage kae sawangen ana barisan segelar sepapan kok ngener marang pernah awake dhewe. Langing driya mangun kung kanduhan rimang. Lirlena tanpa ganin. Oh iya Pak Dik. Kayak tak sawang kok. Barisan ana rong bala gelar. Sing ngarepan kae wadya bala dampyak-dampyak gendirane nganggo gambar Candrasa ora pangling kae gendera Ngastina Pak Dik. Ning sing mburi kok gambar cumplung kae gendera ngendi kae. Ora pati nduga menawa kok sujana rasane atiku. Luwih becik tata-tata Kakang Gatut Pak Danoman tata-tata tak pethukke sapa sing dadi pucuk ing lagi. Ana dongeng entek-entek si penunggu matenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kewalan lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan ana menungsa ngagelah ning tengah dalan ora pangling wong kudu Antasena iki ya pendirangan mripatmu kaya maling kuyuan ora pangling Surtayu. Hus. Ora ngejeni karo wong tuwa. Ala tanpa rupa aku iki isih kapernah kakangne wong tuamu, ya klebu kakangne Pandhawa. Wong tuwa nek pendirangan polahe kaya maling sapa sing sudi ngejeni dapurmu iki. Wis prasaja kowe ngopo ngancik tlatah Ngamarta. Ora usah kedawa-dawa. Sumingkira bakal tak gawe liwat apa paedahe aku bloko kelawanku. Yen kowe pengen ngerti,
para Pandhawa nggone nguglengake marang kesugiyane kabukten arep bangun pura kencana. Wis titik ora usah tok dawake bakune kowe sak wadya balamu arep ngrusak arep gagalke to. Ya ngono apa ora? Anak buahe Bedhes Sengkune rek dikira Antasena iki pangling wis bola-bali pakeme Kurawa iki ngono kuwi. Angger pepunden Pandhawa kok krungu arep bangun, wis mesti polahe kaya lele digedhik Kurawa kuwi. Wis saiki nek kowe arep ngrusak, arep gagalke ayo maju wae. Tandangana ki angkatan laut Ngamarta. Kowe iso nandingi Antasena, wo aja takon dosa, tak rabekke nek. Hus. Menungso murang tata dudu karepe dibekok ilang nyawamu. Oh, ilang nyawa pecandasmu parat. Ah! Hey! Wah! Hai! Oh! Wah! Ya. Ayo. Ketokon kadigayanmu. Wah. Dian iki. Hai. Ha. Oh. Hai. Ha. Hawas. Hai. Ha. Hai. Ah, koyo. Ah, ya. Oh, hey. Candak, hey. Oh, yo. Hey. Lo. Oh, Edian. Ah, ya. Ah. Oh. Ah. Hey. Wait. Ah. Lo. Wah. Ah. Nyager. Wah. Temaki pamer iki menungso iki. Ayo. Katakan. Ha! Hawas. Hai. Hai. Oh. Wah! Wah, parat. Nitik prejengane dudu wong Ngastina. Hus. Panjenengan para nyata. Wadya uja gribek kekeset Gusti Prabu Nila Teksaka. Sumingkira ampiak awur-awur. Wah, maju. Arep nyoba karo angkatan laut Ngamarta rene. Parat kowe. Oh! Ah! Hai! Oh! Oh! Wait! Yo, angkatan udara siap. Iya. Wah! Weh! Ah! Ah! Yan! Wah! Oh! Wah! Wah! Yo! As! Hey!
bekok ilang nyawamu kowe. Wet, wet, ho, ho. Iya. Hei. Hoi, iya, lo, wet, wah. Aya. Wes ya. Hei. Oh, iya, lo, aya. Hei. Wo, ah. Bumi gunjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung mundura kabeh para wadya bala gulungen genderamu bangka ana gamanmu iki celeng gemalung sing bakal ngrampungi perkara iki. Sapa iki? Gatotkaca bali takon celeng gemalung. Sumingkir aku golek sing jeneng Puntadewa, ora usah golek sing ora ana. Anake lanang ayonono. Weh! Gaglak limpahmu parat. Amuk Sura Marata Jaya Marata. Ayo ngrebutan aku. Buta celeng morang tata. Waton we buta ambah ayo tangi. Aja layu. Mati saka tanganing Gatotkaca. Ora bakal umur muda. Ayo aja mlayu. Wah. Sapa iki? Antasena. Buta ndas celeng soe. Celeng Demalung. Areng apa? Goleki Puntadewa. Puntadewa ora ana, nyo sungutku tadon. Disungute modar. Andine Kakang Gatotkaca nganti ngentekke abab. Mbaya ning apa-apa iki pasar Antasena. Adine ampuhe kaya ngene kok disepelekke. Senengane kok dikiwake, sungut mati. Wis mangsa iso urip, aja mlayu. Sungut kowe, sungut. Katane. Nah. Mangsa modaro. Yen nganti wis kentekan upas kok ora mati,
tak sembah dalamamu. Aja mlayu. Ana Pantasena kok kaya wong kamigilan. Wah, gilani tenan Pak De. Eneng apa to? Kurawa bubar maut kae mau ana buta celeng maju mungsuh Kakang Gatut. Karo Kakang Gatut dipateni bali urip. Kakang Gatut nyingkir genti aku sing maju. Tak sungut dadane mlonyoh. Modar. Bareng tak sumbari urip meneh iki Pak De. Wah, buta kaya ngono rek, dayane ora elok. Kados pundi Wanoman? Menapa badhe kewirangan tuwin menapa badhe gagal anggenipun para pepundhen Pandhawa mangun pura kencana. Cobi kula aturi Mas padhakaken nggih. Denawa ingkang majeng menika sanes sakbaening denawa. Namung menika rajaning Ama ingkang ngrisak tetanemanipun para Amangkisma. Keparenga paduka majeng malih. Paduka tamani donga panulak gendruwo. Nyun mengestu. Aja kowe dadak mundur. Asat keringetmu suda karo sanmu. Mara ketoken kadigdayanmu aku ora bakal mundur sejangkah. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara. Luput bilahi kabeh jen setan datan purun paneluan tanana wani miwah panggawe citra gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan ana nyaket mring kami guna duduk pansirna adaya Gatut kanca wis aku bareng krungu tembung wasirahku kaya digandeng aduh ora nyono kowe ngalor ngidul nggembol ayat kursi aduh Gatut kanca modar ora we kapak pocong walah kudu buta latah udu ta ora kok ya isih mumet. Ayo maju. Ora mundur kelakon ilang. Wah, mundur aku. Mundur ora kowe. Unjuk syukuring ngersani Gusti Kang Nyipta jagat nggih. Dene paduka sampun saged nyingkiraken
ingkang badhe dados pepalang tumrap para pepundhen paduka Pandhawa mangun pura kencana. Inggih, Bu. Monggo. Kula kaliyan paduka Anggir Gatotkaca nglajengaken lampah jumujug wonten ing wana jati rokeh ngudi kayu jati wulung. Dene anakku Antasena, piye Pakdi? Kowe enggal prapta ning telenging samudra sowan keng Hyang Baruna. Nyuwun mustikaning wedi malih ya. Donga dinunga muga-muga Pakdi Anoman Kakang Gatot entuk gawe wis. Aku njaluk pamit arep kulak wedi sik mangsa bodho Antasena. Ya, pancen ampuh bebeteng Amarta nganti aku ora bisa nrenggulangi. Aku ora bakal mandheg mung tekan semene, aku bakal singitan ana jroning wana luwih dhisik. Aku lan wadya balaku mlebu ngalas. Yen perlu tak udilenane Pandhawa kene marganing pati. Oh, Kuyak langening kalang nyuwun maklar pangkal muncul. Nembang tengoro mundur sawadyane nadya kondur marang jroning